Nekropol kang tumingal acampuh samya ngedali lir tatit wileting kota Danyuang kang manguncang niti benjang sangaji mije nyok ngedali terus Surawilaga kaya buta singa mrekil pasti jonggo dendanyo mangambah boyo ladala peneban cumadung dawuh kula ingkang abdi Narendra Guwa Simangling Prabu Kalandaru wonten wikatos menapa dene paduka kepareng miji dhumateng ingkang putra Siswaya Kalandaru wonten timbalan iki kadhawuh pangune pangandikaku ana wong sing mancai ana wong sing wani karo aku oh latala sinten to iki mau ana tamu agung janjane mono isih kadange Prabu Duryudana Ratu Mandura Prabu Baladewa ketoke nantang perkara karo aku oh ladalah bosen urip keparingipun dina iki kabeh para wadya balamu ketapno tungkanen wangune durung adoh Prabu Baladewa cekelen krincung nek perlu sirnakno pisan nyuwun tambahing berkah pangestu lumintu pangestuku arah harja lakumu muga-muga unggul yudamana madyaning palagan mangut pomyongan
Iblis lanat. Ya ada dong micek kabeh. Hei, tangi. Aja cuma deh lah ngono e. Enjing bidaku moro saking Nagri Ngastina kungengkang bos Prabu Sanan Niro Lir Surya Wedan Rira Setyaki Antarja Gatikaca Antasena lagi apa mau? Nyun pangapunten tilem nggih wo tilem menika wau nggih wo nyun pangapunten menika kala wau tilem keturon Pak De bedane turu karo keturon ya apa nek turu ki jarak nek keturon kuwi leyeh-leyeh kebacut wong edan negara kuwi ora blanja wong turu, negara kuwi blanja wong melek. Kowe iki dikelumpukke. Kowe kon rembukan sing becik-becik. Kon nata para kawula kon nata negara ben tentrem. Ora malah do ngantuk turu. Nek melek do SMS-an. Apa kaya ngono kuwi andene ngono kok njaluk blanja akeh men. Rampunge gaweanmu sok kapan? Ngerti ora, Setyaki? Sisip sembire luput katuranggane iki eneng bebaya. Sing bakal ngarah marang Arakanira Dwarawati Yayi Kresna. Sebab iki ana wong sing bakal mbebutek banyu bening. Ana pendhita sing ngawu gawar. Ana pendhita sing adol ngelmu, Begawan Sukma Lawung.
arep ngrukunke Pandhawa Kurawa ning kudu nganggo syarat. Kon bleh pitik ireng mulus. Kakangmu Dwarawati janji Kresna. Karono maneh kon nyajeni ya wujude kethek putih, cetha wisi Anoman. Sak pamoke pisan wong buga sampir. Ora yo Kakang Semar. Kaya ngono pikiran. Pikiran. Kon mikir cetha. Dene mikir piye? Sampeyan ya bingung. Saya entek-entekane iki sampean mung karek perintah cah kowe do rono ngono lho. Oh rasa dadak nutuh. Rasa dadak sampean iki duka-duka. Nuwun sewu nek aku istilahku ngeceh-ceh cangkem. Lho. Iki nyangkem-nyangkem ki aku ora Pakde. Ora cangkemku dhewe kok. Nek sampean ya ora. Tegese ora susah kakeyan rembug. Iki janjane iki mau ledo keturunan ayo ngenteni panjenengane Pakde to iki mau. Le rawuh nyang negara Ngastina. Iki le ngenteni nek sampeyan kena cetha bose. Bocah-bocah sing do ngenteni iki ting klithih. Maka sangune sing gawa sampeyan. Wong edan. Saiki perintahan anak-anakmu do kon ngopo ngono wae wis. Ora-orane nek bakal badal dawuh. Setyaki Antarja Gatotkaca lan kowe Antasena. Dina iki aja wedi kangelan. Ki cetha pertela. Yen to iki Kurawa bakal gawe dak-dakan. Seneng gawe geger. Nek ngendikane Yayi Duryudana iki kepengin arep rukun Pandhawa Kurawa ki mung abang-abang lambe, nggo nelesi lati patut-patute wong jagungan. Yen elek gedhohane Kurawa. Pancen Kurawa ki kedung-kedunge wong murka, nggon-nggone wong angkara. Ora pantes cedhaki. Mula Gatotkaca lan Antasena. Yen pancen ora iso ngrampungi lelakon iki, ora iso ngundurke kongkonane Kurawa, ora usah melu karo Baladewa. Minggato nek Prabalya nyuluh welut. Budal. Budal. Iya ya. Sangune wong edan.
Durung suwe guru pacak baris. Lagi metu saka jabaning Praja Ngastina iki ana satriya. Dedeke mung sekilan awake kurwaking, brengose sak sulak-sulak sisih. Gus. Satriya saka ngendi? Sapa jenengmu? Aku kowe dudu Kurawa. Kowe menungsa saka ngendi? Oh, Edian. Yo. Iki putra siswane Sang Begawan Sukma Awung. Patih Subandara aranku. Sapa kowe? Satriya Suwara Bumi Raden Arya Setyaki. Setyaki. Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Setyaki ana paran. Kowe weruh buronku. Ora ana kidang menjangan sing liwat ana ngarepku. Dudu bangsane kewan. Ratu Mandura Prabu Baladewa arep mbok kapak cekel. Tangane tak bondrak srimpung sikile. Tak aturaken ngersane guruku Begawan Sukma Awung. Ngenteni paukuman saka guruku Begawan Sukma Awung. Lekno mripatku gatekno gobokmu. Ala tanpa Setyaki kuwi kadang nak sanak tegese dulur karo Prabu Baladewa ayo. Ngrasakno kok Prabu Mandura suwek cangkemmu kuwi. Oh, kowe dulure to. Arep apa? Pentelang, culak matamu. Galu-galan. Kayak aku mbok anggap kuru awakku, ora iso nandhi karo diapurmu. Ayo gurumu jenenge Sukma Awung mrene. Tak tekake gurune. Mekiatur aku. Lho, yo sabar to, sabar. Yo ngene lho karepku ki. Aku ki api-apian aten, aku mung kepengin ketemu karo Prabu Baladewa. Aku wakile, ora wangun kowe ketemu karo Koko Prabu Mandura. Kowe patih sabrang elek karo ketemu karo Koko Prabu Mandura. Ayo, mungsu Setyaki ngene iki. Lho. Wis mbok pikir. Wis mbok pikir warmane karo aku. Aku iki murite Pendhita Pinunjul tau tate bedak kutha Boyong Putri. Nek mu banggamu sepira can. Kaya ngono cekiling. Yo. Yeah.
Suh. What? Oh. Hai. Tuh. Wah. Hai. Oh. Wah. Tuh. Ah. Ah. Iya. Coba ingat. Apa ini? Ya, wahid lah. Nyetrum ini. Kok edan? Diomongi. Akhirnya mak peleti nyatakan mak senut. Mak itu. Loh, kabeli. Caranya mau golek mangan iki ngene iki lho. Cok ben ditiru wong. Manungsa sisik Antarja kowe sapa Tumenggung Netra Kuciwa memper mripatmu kriyap-kriyip pancen rapate awas yo ah ah no hey Dian Mangkang krotu kumbar
iso murup dadane sapa kowe? Gatotkaca. Ayo ngaku. Sapa kang dadi? Narendra Kembat Wandean Surya Upala. Aja liya tanding ujobaku. Loh. Metron. Parah. Mati kowe. Iki jalukmu. Ha! Kapange mau kula atur mresani iki ambak kok potol gulune mesti mboten jan yo gulune jek utuh apa-apane jek utuh aduh Gusti nyuwun ngapura iki lambe kok mbok cuwil iki piye kersanipun cerewet mawon sing malah cerewet lambe niku kula suwek lambene niku wau. Lah jenenge ngowoh-owoh. Ora iso mangan lho kuwi. Pun kajengipun tuman. Aja ngalih sik keparipun. Tak sumbarke ya. Monggo. Amuk Suramrata Jayamrata. Iki Senopati Ngalaga Ngamarta Gatotkaca dudu aku lho sing mburi iki lho ora tanggung jawab aku mau ora omong aku rak nyumbarke kowe ayo aja maju siji-siji loro keroyokan loro wani wantun bagus loro ya apa kecil aja kok mung loro ngarep loro mburi loro papat wani wantun bagus adikku nek perlu ngarep papat mburi papat dadi 8 wani to 8 wong edan enggak ngomong nawake gampang sing nandhangi niku. Kowe mundur. Ah!